Kaya dangdut. Ya ora dikaya ngono ya Nok. Tayub iki kalemane para panjenengane keluarga saking Guwa kene Nok. Iki penggemar tayub, penggemar budaya. Penggemar budaya. Budaya lan budaya Nok. Heeh. Nek budaya iki kesenian, nek budaya iki seneng ya kowe ngrupaka utawa ngrembakake budaya. Nah, contone nanggap iki ya seneng budaya ya Mas. Budaya panjenengane. Heeh. Kapilutipun pun ditenggo kalian Pak Angga. Mboten ngibing, Pak. Nggih, banget. Mboten. Ayo Mbah kok ora apa-apa kok ya. Sungkan, Mas. Ah. Sungkan. Oh, Sandale pedhot sak sisih. Kena ngopo kok iso sisih? Anu lunyu kok, Mas. Ya ora. Iki cara kemau raudan mesti ratan ngene ra ngene. Wis gak apa-apa rezeki sedelok nak iki. Pak Angga biasanya panikmat gending ning anu tetep ning nggon terus karunan geleng-geleng. Ya ora apa-apa kok ya. Arep nanggap ya jojo tanggale. Ora masalah sing penting cair nggih Pak nggih. Cair. Aja kuwatir Nok. Nggih, atur nabuka sinarekan marang nggoda Kang Mijul saking Ladan Wangi Jatirogo wonten Diayu Sinta Mulyani. Kapanjenengan saking ngarsa panjenenganipun Rama Angga kanthi panyuwun gending kepilut mandhapipun Kangen Bojo Tommy Production. Sukses audio. Semoga Mas. Dados garapan Tuban. Ya. Bocah iki apa le Mas? Saiki lho. Aku kok heran ae. Ya Mbah Angga. Iya. Mbah Angga bergoyang ning kono Mas. Sampun kehormatan dumateng sedaya keluarga ingkang rawuh dirang-lang besan cerengan mesin yen saking Ladan Wangi Wongkon Jatirogo. Yo Nduk.